Mbak Lucy Brahman. Coba kaya apa? Men jumeneng. Ayo. Ayo. Nonin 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 pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng Tralala. Waleh. Tek ora kepenak tek waleh. Biyayene cerdas kaya ngoten nerjemake bungkal. Niki pas ketemu jenengan. Terus? Biasane ra beda karo gurit. Nggih. Kowe karo aku waleh, aku karo kowe saya nek tenan. Awan Lucy, sore Lucy, wengi Lucy. Wis, nek tenan, Pak. Kula niku nek entuk wong model kaya ngene iki tenan, Pak. Wis ora beda, Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya padha iki mekroke, Pak, pun. Piyai Putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Urung karuan dablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon nyun sewu lho Pak Dalang. Monggo Mbak Lucy. Wong lanang kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to. Gendengmu bocor sapa sembenake ra bojomu, ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Oh bojo ngenyek bojo lemu bojomu gedine sak cakruk sing colong wonge kok. Lho, Aku yang gumun Mas nyun. Masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta Dik, 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, 2 kula niki. Sing garwane riyen niku. Gedhe niki. Heeh, mari ngono kari dhewe kene kok tolo tanggapan kali dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dik, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne aku ngono. Lah sedekah diwehne kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. Los piye ta, Bu? Sedekah kok mung dhuwit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satria Mas Gareng. Wong lanange bakal muntap kanemsone yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Wah, nah aku ora muntap malah enteng sanggane kok, Pak. Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku. Umpama pengen mangan itu tuku ning warung. Oh, mergo ning omah rene sing masakne ya. Masake. Ngoten lho Pak, maksudnya ngoten niku. Alhamdulillah. Kaya apik-apik awak mekrok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki nek plus minuse to lho. Nggih to Pak. Leres. Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Ya, carane malah penak duwe bojo lemu rasa golek selimut kok ya. Lah, ora golek selimut piye anggere diambung angop, keloni ngorok, ngentut, ngeces. Wis kamu lho. Loh, saiki ora nek wong wadon ngono kuwi. Sekarang tuh zamannya apa saja lek duwe duit apa wae dadi servis. Nyapa liya kok guyu rumangsa. Lah rumangsa dhek dadi jensete kan tunggale traktor ya. Ha iya. Aja kaya ngono. Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. Lah, leres kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita. Sekarang itu persamaan gender tegese wong lanang kuwi juga wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan. Contohnya, pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan Presiden Republik Indonesia. Loh, yo Putri. Terus Bu napa kuwi Gubernur Jawa Timur yo Putri Bu Kofifah. Tegese kuwi emansipasi wanita, kesetaraan gender lah. Ngono kok. Dadi pakaryan sing kulinane ditindakne Piyai Kakung wong putri ya bisa. Ora karuan kabeh. Contone? Bong supit kae. Ora enek bong supit wedok, umpama enek lho aku tetakan meneh kok. Bong supit iki sunat nih. Heeh. Enek wis tau ngerti kowe bong supit wedok. Sing nyunat ngono ya? Lho, mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no tekone. Nggih. Ning Piyai Putri niku rekoso lho Mas Gareng, kok mboten kok mbelani Mbak Lucy mboten. Rekosane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu.
Terus Gimbal bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget. Tur yen lairan niku yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten nika. sabil, Pak. Oh sabil. Perang sabil, senes cakil, Pak. Iya, sabil. Senes cakil. Urung lek putrane ora metu-metu. Yo, dijahit ora temu dijahit diobras kuwi ya toh nyawa. Ngono lho. Wong lanang apa paling wong lanang kur disupit pisan tok wis selawase kok. Lho justru malah lara ki lara wong letet-tetak timbang wong lairke, Lus. Wah, jan pengalamanmu ki cetek kok, Lus. Lara wong wedok ki lairne. Lara wong tetak. Lah nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh. Ning Mas Gareng kudu eling. Napa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, Wanita adalah Tiang keluarga. lah, kula ki tiang jaler, Pak. Yoan, Pak. Wong lanang ki tiang jaler. Nggih, pancen ya ngono ning nadyan kaya ngapa lan kepiye pinter kaya apa ki lek kata-kata. Kata-kata Dibalik dibalik. suami yang hebat pasti ada istri yang setia. lah. Nah, ngono kuwi. Kula ketok iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula Bu Kesi. Seorang istri selalu mensupport sing kakung, makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat dalang kondang. Bojomu yang ngono. Rak. Di mana suksesnya seorang laki-laki? Ya. Karena ada wanita yang hebat. yang setia Yang kok. setia. Setia. Yang setia. Gene aku sukses sih bojoku ra setia. Lah nyapa? Ya kuwi mau. Oh. Ora Ya, apa-apa, tapi- tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. Tapi kan sekarang harus diganti yang luar biasa. Apa? Garwane brondong niki Mas. Oh, ora ngrembug keluarga. Iki ngrembuke Dinas Oh, Budaya iya, dan Pariwisata. luar biasa. Malam Nah, hari ini sing mirsani sampai jeduk ono apa matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten parian nggih penonton. Mas. ya iso ta? Ya, lho. Ya, coba. Kiai mrigi kok. Coba. Aku belajar kuning Kiai Bungkal. Iya, parian, coba. Pamane pripun? Nggih. Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ngemut kok Parian wesi. ke sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Ya. Dilat wesi nakno. Mau wis dimut kok terus didilat ki lho. Lah ora bener meneh. Ora positif kuwi ora. Oh iya. Ngemut dilat. Ngemut wesi. Terus Ngemut wesi. Iya, sita. Karo mikir kaya ngemut wesi. nganti kok. Iya. Aku iso iki jane. Iya, Pak. Ngemut wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Amin. Wong Kok gur Bapak arep Suli? gur arep rone kok dadak ngemut wesi Lah, kok ya. tes beneran ngantuk lho. Oh iya. Sampean saiki kagem Pak anu. Warga masyarakat Iya, Bungkal, warga ya. masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Sik ora masuk akal, ungkal iso karo es iki piye to kuwi? Tuku ungkal mampir tuku es ngono lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa ora beneran? Tuku bantal karo ngombe es, ngono ya gak apa-apa. Ya ngono, senengane kok. Iya. Nah, Neh, apa neh? Lho, mulih ta kula ta? Disingkat. Nggih. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Heeh. Warga Bungkal kabeh sugih dhuwit. Ambek kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku yah digawa mrene. Pak Lurah kapan wayangane? Pak Lurah niku guru api-api ya. Oh, yayine sae sanget lembah nggih. manah nggih. Sukses Ya selalu. ya engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Nggih. Didongake wong kabeh sugih rezeki engko wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wengi iki nek engko bakale berkelanjutan. Amin ya. Amin. Dengan dalang kisah ya kuntadi. Bintang tamu Gareng. Legend. Nusul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Nembang rumiyin Mbak Lucy. Nggih, Mbak rumiyin, nggih. Nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kesakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng
kula sak kanca para perwakilan panitia. Oh, nggih. Juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian zaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak Digareng. Oke. Monggo, Pak. Saben bengi Nek dhisik iya, Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan kok, Lus. kanca rono payu nek Ya nek dhisik isih saben bengi, Pak. Nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora mesti, Pak. Tembang kok diprotes lho ora. Lah ya urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho, Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi ya. Pak Lurah langsung gujeg ya karo Pak Dewan. Batine ngene, ya tra iya. Krawitan iki nek wis madang karai ngene. Seniman pilihan. Jos, Jos, kompak. Slogane sempak teles. Aja purno lho, Ge. Semangat kompak anti lemes. Wah, iya. Semangat kompak anti Saben lemes. aku mumbul mesti dijengglek. Madang karai. Madang Kompak. kakak, hebat. Kompak. Dangger kowe jengglek apa mumbul? Mesti dijengglek. Lho buktine ora enek kok pengrawit aras-arasen mongko pendak dina Pak Yoyo ki wayangan. Gak enek. Nek tetep kompak. Kompak. Iki pengrawit ngene iki sing perlu diundhake kesejahteraane Iya. ngene iki. Anggar Asmita. Oh, lah iya ngene. Sarjana seni. Dereng. Kok ora kompak, Reng? Non, Kok ora kompak. yo biasane ngono kuwi, Pak. Penyusup iso ngono kuwi, Pak. Yen memajan hamong karo janur kuning janur kuning Tenono sak tekaku. Jenenge kompake madang karai yo ngene iki. ndak ngumpulok to. Oh, aku rung mumbul bakalan dijengglek. Selah Padang lho, Reng. Ya wong jenenge wayangane teko esuk kok Pak alon-alon wong nyat wong tuwek iki rada suwe kok, Pak. Ngetes karo pean. Iki seniman canggih kok. Iki ora mung aku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijengglek, Lus. Loh, cacah mudeng lho karo aku. Mudeng iki nggon apa? Mudeng iki paham maksudnya. Lah iya maksudnya Aku Pak. obah plang ngono iki pas kowe. Lho, kanca-kanca, lah warga kene lak rong pirsa. Lah, wis kerep ngono. Bawa mumbul. Kok dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek rong tak jambak. Nek mbok jabak apane kudu. Wirone. Ya nek Romo Yai. Wirone. Iya. Wis persis kayak sapian teletong, persis. Ancang-ancang dhisik. Ngono lho, meneh kode letong kok pangan kuwi letong ku. Letong. Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Oh Iki iya. lho. Guna. Ya ta, lek aku kerpling ngono lho. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik ro kanca-kanca. Maksudnya piye? Maksudnya ini lho Mas, lek aku mumbul ya kendang ana anu gareng ngono ki ditabuh bareng-bareng ngono lho. Pas mumbul tabuh iki diangkat ngono. Oh, tabuh diangkat ya. Masa radel aku pengen Jelas. neraka.
kowe. jeneng tembung ki akeh mula bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, ya toh Pak. nggih Purwodadi kutane. Sing dadi omongane. Heeh. Ayo iki mau Mas, pokoke aku tabuhana jenglengen kaya kuwi ngono kuwi pas drueng ngono kaya. Nah, ngono Mas, dituruti Mas. Iki kok nek ora mbok turuti mangan pager lho iki kok. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing ngumbul. Oh iya iso. Ndang. Gak ngono kuwi jemati. Gak diangkat ning dhuwur ngono kuwi di. Maksude piye kowe mau lak mung nita nek aku mumbul diangkat lak ngono to. Maksudnya diangkat ning dhuwur ditabuh siji-siji kaya awakmu mau lho. Tabuh siji-siji, oh sing jelas. Wis. Gunung, ya Mbak balik. Nuruti wong Ponorogo kok. nuruti wong mekerok ki angele kok eram. Pakno ijan gak somet mbek aku dhewe iki lho Pakno. Cakno. Cakno langsung viral. Gundret. Gak ngono kuwi. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye? Munine ki lho piye ngono lho. Nabuhe ki munine piye? Mune iki bar jeng ngono lho. Mune ditabuh jreng ngono lho. Oh, ndandak jreng. Oh iya, apik. Aku wong Ponorogo ora adil. Turutan ora mbok turuti uda ning panggung wong iki. Aku dhewe kayak kesenengan kok ya. Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane lara udun kabeh. Gel. Ah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. Lho gentenan to, Pak. Gentenan. Kasete ben beda. Ah, iya. Gentenan. Panjen kudu dibolak-balik kok. Oke, ora dibolak-balik gosong. Pak. Kosong. Saiki geden kowe. Pacita. Yup. Mumpung lagi iso. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhek berkarya dengan penuh etika. Sampeyan ngenjleng Mbak Lucy olehne aja didepne Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe Madhepe rono. Oh, ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. kok madhepe mriko ngoten to? Nggih, ayo. Ngerti to, paham to? Paham, Oke, paham. Akhlakul karimahe kudu dijaga. Iya, iya. Yo, deblak kuntak. Yo, Ji, rok lu. Sik Mas, Salah. salah. Kuwi tetep rene kuwi lho. Kok ngerti to Pak jenengan bocah noleh? Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho, Pak. Sik mbok engko rono lho. Menggok dhewe kok. Ronokno ngono lho. Ah, ngono lho. Kok Anu ora instruksi jalan. beneran. Tung tak ketuk. Delung. Deblak kuntak. Sik to. Pak Ewo lak ngendika to. Heeh. Sirahe madhepe rono. Bener. Lah ya kula ki wis madhep rono. Lah kuwi menggok rene iki lho. Iki sirah liyane.
Iki sing luwih terginas nih sampean. Niki kan terkenal niki napa pelawak sing paling energik. Oh. Nggih. Energi ki apa? Energi itu sing lincah. Lincah. Kerja omong. Kupinge kelomoh langsung. Wong lek orang tak tidoni sindan orang semangat. Bar mangan apa to Lus ambune kok badhek men ngene. Gak terima badak. Lang dijak omong dijak ngendika Pak Dalang kowe ora tak nyaut iki mang nyapa to jane gumun aku. Nyaut, wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Lincah. Ya. Ya, kita. Panas. Para penonton ki seorang wis biasa lek perjengleng ki sak bulan wis biasa. Pelawak-pelawak kene mumbul sak ping 20 biasa. Lah terus piye? Siji ki apa sini no mahmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kon ping pira? Lah ya sesuai sing nak bocah nom-nom sigak jeng minim ping 10. Jalukmu ping pira? 10. Tak turuti. Sapa ngerti ki permintaan terakhir. Sesuk sing nang Ngawi ku ora 10 ngono lho Pak maksud iki. Awang maring tratap sampeyan ning ngendika ora? Sing nang Ngawi sok ben iki cukup 5. Oh iya. 10 ta? Ayo. Tulang tak. Kakean. Lah pinten niki, Pak? Iki 12 no. Waduh kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikok loro, Pak. Apa enak juga loro. Wah, terengginas tenan aja. Masyaallah. Rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan panas aling-aling capek Aku. Nadyan wadon sarata Swara suling masuklah kami pun kami dulu banyu
Kapolsek Tasik kersa lenggah. Inggih, sembah Bapak nuwun. Ndaramil nggih. Masyaallah matur sembah nuwun. Mugi sehat panjang yuswanipun. Amin nggih. Sakar bisa Terima kasih. Jawa sami-sami luar biasa. Nggih. Tembang menika kula wau ugi kula aturaken dumateng para pepunden kula, para guru-gurunipun, Mbah Kyainipun anak kula pun Brahma Kesawa ingkang lenggah wonten ing Ngabar. Mbahe Brahma ya kuwi Mbah Kung Wahib, ya sing wis ngrengkuh Brahma kaya putune dhewe. Pak Jainul ugi mekaten wis kaya bapake Brahma dhewe teng mriki. Ugi Pak Nasrul lan sedaya kemawon Bu Maryam ingkang nyatanipun ya karo nglawentah santri ning ya tetep tresna kalih budaya. Ya, ngoten niku. Luar biasa. Boten kata lupen ugi dumateng penggemar setia Ki Cahya Kutati wonten channel YouTube kathah sanget ingkang rawuh dalu niki. Wah nggih. Tulis salam. Nggih. Kleben menika dipun tenggani kalian anak kula lanang Mas Nanda menika mahasiswa isi Surakarta. Jurusan pedalangan sing sok ngasta wonten mriki Mbak Lucy, Mas Nanda niku. Oh, ngaten. Ndi percaya. Nggih. Mas Nanda ndi?
Ondele. Oh, nggih nggih nggih. Oh niku nggih nggih. Wis tau dijak? Blas. Nggih, siap kathah mriki dalang muda luar biasa. Nggih, leres. Yang pernah meraih beberapa prestasi juga. Alhamdulillah. Kan tegese wayang ora bakal punah mergo tuwuh generasi dan generasi lebih baik terus. Nggih.